os hứa hứa dạ hứa dạ hứa dạ hứa dạ hứa dạ hứa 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 sar ô ô ô ô ô ô os ô os ô os ô ô ô os ô ô ô Music, yeah, chặt chặt dứa, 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 chặt chặt dứa. Cho mangka engayot yo nangge mudo lestari rampas sikret Anglaring baris engayai darmanen satriyo heya o ao heya heya o ao heya heya o ya o heya heya o ya yo ya yo rika cepat terengin Astrambel mringkridane sanjata pantes kinel ya usapa ananging po rasa triya ya o ao ya ya o ao ya ya o Cumangka engayot yo nengge poro tamtomo rampas sikret englaring paris engayai termaning satriyo heya o ao ya heya o ao Jamono, jamono. Dubrak, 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 dubrak. Dubrak, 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 dubrak. Duru kamu di Lestari. Yo, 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 yo. Asai. Karena sirap-sirap dewang kerajaan menduga lewang kersubur pembatan rokok masuk mau beleng jumlah atur napas gitu. Turangga putri hoi sor hurem tuh iya Jalan-jalan ke Simpangan 5 Jalan-jalan ke Simpangan 5 Simpangan 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang Ibarat ketindak tanduk putih luhur Ibarat ketindak tanduk putih luhur Kanggo gayung murre bangsa atil makmur Kanggo gayung murre bangsa atil makmur Sing nasti timeng trumindak murre kasil Sing nasti timeng trumindak murre kasil Westi nanam duwe watak kudu adil Westi nanam duwe watak kudu adil Saya cari manis kembang melati Dari saya cari manis kembang melati Melati suka orang manis mana rumahnya Allah saya cari
manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati suka orang manis mana rumahnya ayo para konco ambilan di nasa bangsa ayo para konco ambilan di nasa bangsa negeri kita tanah air kang minulya ae ya ae Dayo teko gelarno kloso klosone beda tambalen jatah jatah mambu bagakno asu ya yos yos ya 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 yo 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 oh yo yo os yes a ya ya o ya i o ya o ya i o ya saling janjikan setia terdamai selamanya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan derita hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sar ya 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 sama penur jauh di awang-awang bebena janjana bangun gaya garing reng gugun nerengku masih jamba matukan ngeluh maha mega kari keduduk garing nyamuk dadali manu bangga kenang
Kelambang sepi Indonesia Raya manut dadali manut kacarana rasanya hiji tuh sakabena. Oh hey angkat tanganmu Syegi. Yes. Os sar Rangga Muda Lestari Istimewa Hati emas ala kesayangan oh yang ini rasane api iki suwere krungu pawartamu bingung rasane nandaru dalam sing tak tresnani di DM di WA kok rambalesi hey apa sliramu wis lali janji suci nanti kamu wingi ngendi aku goleki tali kolor oh aku rengemes neng atiku miris sore kok rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang dalam jakanen tresnaku kaya dene aku kan jaga tresnamu hey masrake mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan aku ra ngemis ning atiku miris sore kok rasane apa wis ana gantine Kakang mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang jakanen tresnaku kaya dene aku kan jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan
Ayo kanca mikir ono dayo mikir coba mikir oh. Yuk. Ayo kanca maju kene iki. Gereduk. Yuk. Siap. Haya, licong semua. Yo. Asik. Haya. Yes, hey, slow, yo, ya, hey, yeah, reggaeton, sar, yes, sar, hey. Yes. So. Ayo konco kira sing merentong ati kira satu seket demok likat shalala iki putane arep teko haya antangin si RG wes bablas jam itu. Iya. Hasil. Hai ha, licong suya. Sar. Ayo. Hoi, horem tuh ya. Gas. Yes. Oh,
Osluk nyoba toke ela elo si Romo menyang Solo le olae payung podo pok jengkit lololoba weh sor horam tuh weh ya weh ho weh ho weh ho hi ho hi ho hi ho hi ho hi ho hi ho hi. Are you ready? Angkat tanganmu Syeki. Anak kambing saya ada di pasar baru. Mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya ada di Wonosari. Alah, kaya donya isine gerbang loro. Leh. Jamak. Ya aku. Yang ini sehidup senjatil nih yang ini. Waduh. Iya gelundung mah kan. Iya gelundung ya. Hoe sor, hoe sor, hoe sor, hoe sor, hoe sor. Haya. Sit gesit irit. Iya. Ya dipisah. Kon ora dipisah ndak mambu. Iya. Nggih. Ana sing glundung, ana sing mengkurep, ning ana sing tegak berdiri ya. Luar biasa. Halo Nduk, terus pundi kabaripun sehat? Alhamdulillah sehat. Mas Sehat. Indi, pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Dangu mboten kepangke gendut saya. Aku ndak ora ngerti nak sliramu kaya Nduk. Nak ngerti yang ngono kan mau tak jemput ya ta? Aduh. Nggih, sawan wonten laladan. Apa? Gayam Harjo. Oh bener aku. Gayam Harjo. Nggih, sawan wonten laladan Gayam Harjo nggih ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya pandhawa Satrisna Budaya. Para penonton nggih monggo sinaosa menika kawontenipun puanas ngentang-ngentang mboten dados punapa nggih. Tetap semangat anggenipun mirsani kula sakadang paguyuban Jadilan Turangga Muda Lestari. Sang Dewi masamu. Apa Dis? Manuk. Oh sing gayengno jare kae. Wes, apa? Wah yo. Dadi iki nang goyang ya to, dekek kono to ya Ron Saron. Senenganmu lho. Lah jebul gawa yang anyar omong to. Reti kan aku ngomong. Lah jam bocah. Ayo. Apa iki? Katersan jati sik. Hah? Oh panjang kok. Lah jeng ngorek pikiran. Golek iki sing lagu sing aku ra enjoh ngono lho.
Ya, berang-berang bawa tongkat, berangkat. Ayo Mas Indi. Ayo dong. Bocah sampai kita yang tipis bareng turang kamu udah lestari. Ayo jadi larang, wis suwe ra tau jadi larang aku. Asik yo. Rembulan ing wengi lan lintang lintang kang maesi. Siroko semua kanggang lanjing asa srondeng ati senamuji marang Gusti panjang kaku angungkir tresno sejati asik hoi so hoi jos sogo Acing Febri ya. Set set set. Awas awas awas. Di mana suaranya yo? Hijau, hijau, hijau mania, hijau, hijau, hijau mania, hijau, hijau, hijau mania. Are you ready to run? Kamu udah lestari istimewa. Asik jo. Lo kanan bang. Rasa dan kena senalaku manis esmu hangat termasuk api anyawan rembulan ing langit tanda lintang lintang ang maesi. Ayo deh yo. Seriamu sayang katon tanasa rupeto rasa anganku besok sesandingan andum katresnan andum kapagyan ya biji hihihi amring tresno kang suci tok endahe otak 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 yo asoy goyang terus bro yo andam kasnan andam kabagan ya biji mrene tresno kang suci saka pena nggih Panjangka sampun nggih
Sansaya awan penontonnya sansaya kah, sansaya panas ketak-ketak nggih. Enten dados menapa alhamdulillah. Terus mesti menika salagu meleh napa salbum meleh? Derek. Apa kok? Anu. Jalaran yang Kowe iki tak tresno. jenengane jalar-jalaran wae to, coah. Kene iki wong urung busan. Gitu Pak De. Ngapunten nggih Pak De. Niku can beling kok niku can sing lemu niku. Ajeng kula korban ke wingi mboten purun malah. Makasih ya Dista. Ayo deh, ayo. Lamaya kalu kalaine yen kalawan esemu solas lagamu kang luku aminbui kapan jroning kalbuku bungatanku apa aku tansah bayangi pikirku esamut dadi jalaran ning tresnaku. Yes. Ayo paras mutya lintang loko among sira kang tak antu rina wengi gegagalku asmara satya satu marang ko wong ayu kamu sliramu jalarane sliramu. Pujian sambil kita goyang tipis deh. Yo. Ayo. Yuk. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Hah? Hey, yuk. Sogok pena. Yuk, yuk, yuk. Asik. Kang manis ayu paras mutya lintang loko among sira kang tak antu rina wengi gagalku asmara satya satu marang do wong ayu nyoto tresnaku tulus kanggo sliramu. Yo. Asik. Hey.
Makasih Mas Dista. Karek koret-koret kok semene. Ikut karek koret-koret kita malah dikei semono. Ya. Apa sih iki? 3 2 1 monggo. Kondur medamar kayangan mugir. Sing kondur sing endi? Ayo son. Ya wong wis karek koret-koret ora disorot ayo mencicil to, Kak. Pulang jam 2 pagi Bu saya. Dari Bebek ini kondur midamar kayangan bu erek seksa buto yo. Ah. Yuk os. Eling purwa dusino mungkir kondur midamar kayanganmu halo babu ngir. Ah. Yos yuk ya oh. Yuk sor. Solo. Yuk. Lo. Asik. Oh. Yuk. Wah, asik dong. Yos. Yuk. Lo. Ah. Yuk. Sar. Yos. Yuk. Ya. Yos. Ya. Oh, yuk. Ya. Ya. Satu seket demok plikut. So Motor sembanuan geretuk. Awas kasih jalan. Iya kasih jalan, terima kasih. Aca, tinggal kesek saya. Sikat. Ya, lasangan. Yos. Kecepatan 150 km per jam. Yuk. Ya, hei, yos, ya.
sekuterno kolan kinjeng kae montore mabur jejer jaran sembrane aja nyangkut bareng bae demen awet ora padha tepenange sor yos iya huh tak gendang duduk iya Mas Jangeng ya mubat-mubat nyabeh iki aduh arek nyandi iki apa ano sih mau aduh jan oh ya yeah. Mais operator mais penotak jaipong oh jaipong sama batangan mais dinaikkan lagi mais kan unggahnya ngendi dhuwur gendeng mau mais operator terima kasih mais ayo kasmaran toh ayo sikat Saudara tahu kamu Mbak Yu hujannya jadi ya. Apa aku iki keswarana de ora doyan mangan opo ane pengen ketemu dirimu seorang ngomong ayu tambah nono rasa cintaku asik hey pancen aku asmaran mas yen ngono ra beda rasane atiku ya hey yos hey asmara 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 moga-moga bisa dadi kasunyatan hujan something kita goyang tipis bareng bro Turanggo Muda Lestari sak jose Penayo Deyo and 1 and 2 ember bedak and 1 and 2 ember bedak and 1 and 2 ember apa aku iki kasmaran di ora doyan mangan
apa maneh dolan pengen ketemu dirimu seorang dewong ayu tambah nono rasa tresnaku asik yo hey se hey Selalalala. Ngendi aku goleki tali kotang kasmaran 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 moga-moga bisa dadi kasunyata moga-moga bisa dadi kasunyata Soko benar. Nggih. Sampun katurus tunggal lagon menika kasmaran. Nggih, tasih nyawiji sesarengan kali kula sakadang seni paguyuban jadilan turangga muda lestari. Nggih. Terus pundi menika Bapak ajeng dilorot rumiyin apa? Lorot riyin? Oke, berang-berang bawa tongkat, sikat. Ayo kanca do elingo sira kontur ming kayangan kala durang kara purka kontur ming dambar kayangan calon mantune sar yo yo Allah yen tong lirik sing kira-kira yen tong lirik sing kira-kira sing dilirik jebule rondo sar oh sar
Iya. Lelet, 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 lelet. Iya, iya. Hoi, sor. Ora betul. Urung. Oh wis. Nggih, sampun. Nggih. Oh nggih, nyuwun tabule ya. Nggih. Tabu Bali Mas Dis. Tabu Bali. Nggih. Cok. Aku bikin nama stubu nama sitam sekarang bawa nelengnya. Brengi dugu eksa salureng berarti besoreng aksager. Om Santi. Cak. Yang sur. Cak. Aku bikin nama stubu nama sitam sekarang bawa nelengnya. Ciao, Breng, aduh gue sekdi sesering asa seluring berarti nggih. Aku iki nama stubu nama sitam sekarang baru lagi. Pucuk Dewi Durga. Apa bergeus salira. Rajeng rena wengi sematun nyi jalon darang. Nyindir ka sematun. Yamsur. Ador sukseme beli. Iya. Hai ah, lê trong suy ha. Pamit mulih. Nyuwun sangu boten. 2000. Yes. Yen tete jodone mugi enggel antosole wong kang bisa lateni slirané
semene atur guci karya ora harjo sampun kore ojo ngendi asre kirim warta Eman-eman benjang dika yen nganti digawe kuciwa batinku boten lilo yen to nganti ngombe sia-sia. Yos. It's ya, ya tangi, ya tangi. Lelet. Kembali semula. Bulu. Sor, ora mati. Bulu. Ya BJJ bagian junjung ya. Oh sikile isih. Lah ono ora isih ora nyandi to medeni nang rene sikile. Iya. Dituntun ya. Ya kasih jalan. Terima kasih Mais. Kuwi pawange siji kuwi. Wes muda saiki 2001. 1001. Kok sing dhisik kok sik. Oh kuwi sik ya. Napa niku? Kok sik lho cah kudu kuwi lho. 1001 sing iki. Saya ditarik kuwi ya. Oh pamit mulai lagi. Selamat mengganti Soro ya. Ora apa-apa semangat jenenge nyambut gawe kok. Ora apa-apa. Aku kayak montan mateni mik. Gua yang ngono kuwi jenenge nyambut gawe. Lagi. Yeah. Pamit mulai mesti kula yen dadi jodone mugi enggal antosule wong kang bisa atene sirane. Kondur. Hoi. Bulu. Kembali semula. Ya kondur ya. Ayo,
kondur. Yes. Iya. Oh sikile ise. Ya. Katip. Ya. Yo. Os, iya. Sor. Iya. Tasnya nggih Pak Deni ku. Mungkin mboten enten Mamet Deni. Seribu satu Mas Munda. Minumnya susu murni nasional. Aduh Rama, ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku. Serobeng kosong. Lumaksani aku nduweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Dan lali tansah betongo memuji marang kuwasa mugi enggal ento pare ngapura urip tentrem ayat muga kanthi mulya. Nanti ana-ana wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani. Nanti ana-ana wani marang wong tuwa sing lali. Suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Iya. Iya. Asik, hei. Tetke, ye. Hei. Oh, sekarang penyanyi pilihan terakhir. Asik. Turenggo Muda Lestari Istimewa. Eyang.
sirepeng ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggal aku kaya sindandal Allah tumetes nelasi dadaku yen pancen wis ora tresno kaya kondo sing prasetya aja gawe keloke aku ora bakal gondeli kaya ngene lakonku yen ngopo kok datang ketemu yen pancen ditinggal kawe gelo hati salawase sor awas yeah. Apa ya Ki? Iya. Kayaknya kita wong buri ya. Statue ibu li. Atuh mele. Iya. Kondur yo. Tablas. Ya. Sembuh, sembuh.